Piye, Pak? Wis nek pancen kuwi syarate aku tak nyembah. Aku tak tata krama karo Bathara Guru. Aja, Pak, wis. Tinimbangane aku ngasorke derajate bapak. Tinimbangane bapak ki harga dirine tak ijolke karo 2 buah daharaning para pepunden utawa para dewa ya kuwi pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Wis rasa Pak, rasa bangun desa ora apa-apa. Bangane aku ngedol karo derajate bapak. Bangane aku ngedol karo harga dirine bapak. Ming supaya nyembah karo Bathara Guru. Ajare bapak ki kakangane Bathara Guru. Nek bapak ora nyembah, bapak ora tata krama ki wis sak trepe. Malah justru Bathara Guru sing kudu tata krama karo sampeyan wong papane Bathara Indra. Papane Bathara Indra, papane Bathara Dana, papane Bathara Kasina, Dana Kasina Indra. Kayangan Warkop. Kayangan Warkop ngepruk raimu iki kok ya. Kandan-kandanane ngeyel ora. Kuwi kayangan Suralaya. Lah nek kowe arep njaluk Plempertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala, kowe munggah ning kayangan Bagong. Andra ingkang puspita kasilering asamirana amre tutuk sirahe Sekar Maya lali ayo kowe apa itu cakapane mawe raras renane indriya Sulo kok karo ngentut saedan kan nek guyu-guyu mar rasa diampet. Aku lucu to, Pak? Wis, Mbah. Kene main tak dolani ngene gawe senenge wong tuwa ki ngibadah bakal entuk pahala. Ha iya. Engko iki ora tau suluke kok suluk. Mbok ya suluk sing apik. Suluk ku ya ngene iki. Iya. Ngopo kowe kok dur nglumpruk ning ngarepe Semar? Sing ngerti kayangan menika bapak. Sing papal dak. Bojoku tak kon nyemprot ben ikine do ilang kok ya ora disemprot to jan wis nganti walang mlebu cangkem barang. Sing ngertos kayangan, sing ngerti dalan anjok enten kayangan menika namung Bapak Semar. Mbak, kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng, Mbak. Kula nyuwun Bapak menika minggah wonten ing kayangan ketemu kalih Om Guru. Om Guru. Guru jare adine Bapak. Berarti aku nek nyeluk ora Om. Ngendika kalih Om Bathara Guru, nek Bagong butuh Plempertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala. Nek Bapak kersa, kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nek Bapak mboten kersa, niku jam tangane balekke kula. Nggih. Wong menehi jam tangan karo bapakne kok kon balekke. Alexander Christian Hakim. Merek jam kok disebut Alexander Christian Hakim nganti raimu apa piye? Nek kowe ngapain digluk-digluk ngantuk apa? Ora.
Arang ya. Lelingguh ora bener kok. Nggih, Pak nggih. Disuwunke, Pak, supaya dusun kula tambah reja, dusun kula tambah apik, dusun kula tambah becik. Nek Bapak kersa nyuwunke kalih Bathara Guru, kula ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ananging nek Bapak mboten kersa, lho, Gong, arep ngopo kowe? Kula aturi jaga ajang sing jembar. Sego sing kathah. Rawe-rawe atas, malang-malang putung. Mesti kula entekke. Oh ya, tata basa ora pernah kok. Jagang sing jero, beteng sing kandel. Lha nek nantang karo negara, nek nantang karo wong ya ora nganggo jagang sing jero, beteng sing kandel. Ora sudi aku karo kowe, Pak, sebagai bapakku. Aku mau mergo sampean ora nulungi karo anak. Nek sampean gelem nulungi anak, nembungke pelem apa mau to? Modal ora. Syarat ora dong kok. Pelem 40-an pertangga jiwa, 40. Pertangga jiwa lan jambu dipaku semong. Dipa Nirmala. Kula ora trima. Adene dadi anake Semar, menggayo panganan luar negeri kayangan. Kayangane kok ora kelakon. Aku nesu tenan, Pak. Wis saiki kali Bapak mikir luwung diwaneni anak apa njalukke pelem pertangga jiwa jambu Dipa Nirmala. Gong, sabar, Gong. Ora sak penake dhewe kaya ngono. Bapak ki wis sepuh. Ora terus kowe terus matur karo bapak, nek bapak ora iso gayoke pertangga jiwa malah tok jak gelut. Kowe iki wong tuwa apa bocah? Ora usah cerewet, Reng. Kowe nang kene iki angka ikut. Kowe timunmu kok jaga imbuh. Ana kowe ya ora apa-apa, ora ana kowe ora masalah. Loh, aku ning rene iki rak tok undang to. Aku ngerti. Sing wigati tak jak rembugan ki Bapak Semar. Kowe iki ping takon menyetujui wae. Sirku arep kakon dadi seksi, ning mripatmu kira neksane ya mesti ora pas. Kudune kowe iki manteng ngematke kene kok malah ngematke pojokan terus. Mbok mau ngerti ora sah rene truk malah keloro-loro atiku. Oh, alah arep nemoni lakon apa ta iki. Petro ya takon dadi seksi, men bapak men ngendika. Men. Oh, wis kurang ajar iki. Karo bapakne kok marmir-marmir. Ayo, Gek, omong. Bagong, tak gayuhke. Wah, tak peluk kowe. Asli, tak cium. Nek ora malah kolu sirahmu, Mas. Saking ambaning cangkemku. Aku ini ngambol, langsung tanpa nganggo petungan ya rumangsane anggepe. Kosek to, nganggo petungan. Aja ngawu gawar ngawur. Mergo iki ngembet marang kahanan kayangan. Bagong. Blegekekugek sadulita mel. Bathara Guru Padararja sapratamu Manikmaya tansah pinanganing kawidadan niring sambikala. Kakang Semar, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan Kakang. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Iya nala garing tak tampa. Pangestuku tampanana ora liwat pangestulun tampanana nala garing kula pundhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan. Bekti kula katur Pukulun. Iya Petruk ndak tampa. Pangestuku tampanana Panakawan menika sangat anggen kawula ndadosaken jimat paripih. Kemareng kula ngaturaken sembah sungkem kula konjuk Pukulun. Iya Bagong. Ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana kasantosan. Kakang Semar ginakaken daya aji pameling angrawuhaken dhateng ngrayipun Manikmaya kepareng kula cumadung dawuh. Kakang Nayantaka wonten menapa Kakang? Blegegegugeg sadulita. Yen ana luputku aku njaluk ngapura ya Manikmaya. Nggih mboten dados menapa Kakang Semar.
ing angka loro nggonku ngrawuhake kelawan kowe prapta ning papan dununge anakku Bagong. Iki mung merga ditangisi karo anakku Bagong. Ingkang darbe panjaluk kalawan kowe. Bagong gadah panyuwun kalian kula. Iya. Panyuwun menapa Kakang? Bagong niat bangun desa. Ning merga ana syarat sranane sing kudu ana lan magepokan lawan kowe, tumuli kowe ndak rawuhake ning Karang Kadempel. Menapa sababipun dene Bagong nyuwun dhateng Jengandika Kakang Semar supados mboyongi dhateng sowanipun ingkang rayipun Manikmaya. Ana dewa ingkang wis menehi sasmita kelawan Bagong yen to papan utawa papan pernahe cumondoke anakku Bagong iki bakal dibangun. Nanging iso rancak wewangunan yen to kudu ditumbali nganggo wujuding dedaharaning kayangan kang aran Pelempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala. Pelempertangga Jiwa Jambudipa Nirmala. Iya, iya, mula guru gandeng aku ki ya duwe kayangan. Ora ketang mung sak propirane Semar kuwi ya wong kayangan. Ya mung mergo aku ki urip ana ing jagat. Mula tak jaluk liraning atimu kowe meneh ana Pelempertangga Jiwa Jambudipa Nirmala ora ketang mung siji. Dienggo syarat srana ya kuwi anakku Bagong nggone mbangun desane iki ya Bathara Guru. Ponokawan Bagong dalem apa pancen mengkune dadi panjaluk kita? Nggih. Panjen mekaten Bu Kulun. Lajeng menawi kepareng kula cumadung dawuh kados pundi Bu Kulun kawontenanipun dipun paringaken menapa mboten? Bagong, wonten dawuh yen mesti ulun bakal maringake kelawan jeneng kita. Nanging ana syarat sranane Bagong. Syarat sranane napa? Syarat sranane ya kuwi ulun jaluk sarta ulun kepengin wong sak jagat iki wis padha nyembah kelawan panjenengan ulun. Ya mung ana siji titahing Bathara ingkang ora kersa sarta ora gelem nyembah lan tata krama kelawan panjenengan ulun. Tanana liya kejaba mung wong atuwa kita ya kuwi Kakang Semar. Mula wektu dina iki ulun jaluk Kakang Semar ugi midhanget yen to sira kepengin tumuruning Pelempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala, ulun njaluk kelawan jeneng kita Bagong matur kelawan bapak kita wiwit dina iki Semar kudu nyembah kelawan panjenengan ulun lan uga Semar kudu nglakoni tata krama kelawan panjenengan ulun. Ponokawan Bagong, yen Semar ora gelem nyembah, yen Semar ora gelem tata krama kelawan panjenengan ulun ora bakal maringake Pelempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala. Ponokawan Bagong. Piye Pak? Wis nek pancen kuwi syarate aku tak nyembah. Aku tak tata krama karo Bathara Guru. Aja Pak, wis. Tinimbangane aku ngasorke derajate bapak. Tinimbangane bapak ki harga dirine tak ijolke karo 2 buah daharaning para pepundhen utawa para dewa ya kuwi Pelempertangga Jiwa Jambudipa Nirmala. Wis rasah Pak, rasah bangun desa ora apa-apa. Bangane aku ngedol karo derajate bapak, bangane aku ngedol karo harga dirine bapak ming supaya nyembah karo Bathara Guru. Ajare bapak iki kakangane Bathara Guru. Nek bapak ora nyembah, bapak ora tata krama ki wis sak trepe. Malah justru Bathara Guru sing kudu tata krama karo sampeyan wong umure tuwa sampeyan. Ning nek wong tuwa kon deku-deku ceciklu nang ngarepe sing enom, aku ora ikhlas, Pak. Aku ora ikhlas. Bapak aja nyembah aja tata krama karo Bathara Guru, bapak ki luwih tuwa. Nek ana tantrimane Bathara Guru, aku sing tanggung jawab. Bagong, kowe mau ora njaluk aku supaya nyuwunke Pelempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala. Lah iki wis tak jalukke wis kelakon wis ana syarat-syaratane. Ning aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ngene wae Bu Kulun, nek upama dijoli bathange gareng entuk ora? Ya truk mulih ya truk. Lah ngopo ya? Wah, aku jan keloro-loro terus kakang nika diar digatekke bathang arep ijol bapak iki anggepe kok menungso ra tetenar nemoni lelakon apa ya kowe? Lelakon sing apik.
kon ngapake cah iki ijabno reng us ijab-ijab dengkul murah mboten bareng nek pukulun tesih kepareng badhe nyuwun srana menika taunana windanana kula mboten ajeng ngiklasake ewa semanten paduka pukulun mboten kepareng maringaken pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala sampean mboten ngerti to kula niku bekas maling dadi kula nek nyolong pelem pertangga jiwa kon nyolong Jambu Dipa Nirmala nek ra tak yok sakwite rontok kabeh aja dundang Bagong. Lho, yen ngono kita malah bakal wani gawe rusak kayangan. Ora perkara gawe rusane sampean duwe syarat kaya ngono kuwi syarat sing tidak masuk akal. Saniki sampean ngendika mawon, Bagong, kowe tak paringi pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Ning aku njaluk ijol apa? Ning aja harga dirine bapak. Arep kula niku diitung Bagong niku sing paling wani karo bapak. Ning kula niku sing jaga karo martabake wong tuwa. Apa kok martabak? Martabak. Kowe ora ndek martabak ya, Pak? Ora. Sosis duwe. Rairi wong tuwa diobok-obok ora. Sak penake dhewe. Oh, ngaten mawon. Saniki sampean mboten sakokean lenggah teng mriki. Sampean mangkondur teng kayangan. Mangkondur. Permertangga jiwa kon jaga dewa sing saoke-oke. Nek nganti kula ora iso nyorong, malah dene kula disebut X narapidana. Aming sebut nek narapidana kok banggane ora jamak. Pajake penusukane, penusukan apa? Nyepelekke ora. Bagong malah semune kita wani karo panjenengan ulun. Mboten perkara wani. Nek sapa wae niku sing arep ngendhak derajate bapak, kula sing ora trima. Ora aja kok menungso. Dewa arep nyanyah-nyunyah karo Bapak Semar, kula ora trima. Yakin nek kula ora trima. Sumpah, ora wedi karo Bathara Guru. Apa? Ora tau ngluluske siswae kok dadi Bathara Guru. Kudune bengi iki kabeh guru do sibuk ngrampungke rapot. Kok malah sampean klithian nang kene. Sesuk murid-murid do tampa rapot arep nampa apa? Kok ngono kok guru? Gong iki dewaning para dewa. Ora wedi aku iki gendone para gendro. Naming ditandhingi karo dewaning para dewa ora muntir. Ora wedi aku. Yen ngono kita wani karo kadewatan. Apamu sing tak wedeni? Bagong, sapa ingkang wani karo para dewa, papane bakal tak besmi. Oke, ora masalah. Gong, dibesmi iki diapane? Embuh. Petok. Dibesmi iki diobong. Lho, lah tiwas muni oke aku. Wah, ya ora ngerti kata-kata kaya ngene iki. Lah kok dadi sampean arep ngobong karang anu niki papan padunungan kula Pringabos. Monggo ora apa-apa, mangobong nek pun kula sapu. Nek wis temu mbok uwe mangobong. Nek sampean arep ngobong Padukuhan Pringabos padha karo sampean arep gawe kapitunaning rakyatku. Awi duka. Dukuhing para duka iki aku. Nek ngumuk dewaning para dewa iku ngopo? Iki dukuhing para duka. Rumangsane ketuane duka sak Karang Kadempel. Iya, Pak. Mangsane arep ngobong karo rakyatku, wong sing tanpa dosa. Asane iki tak walik. Dewa macem apa kowe iki? Kargae sengsaraning para kawula. Jare dewa, jare iki menungsa iki tumitah nyembah para dewa. Berarti sampean iki sembahaning para titah. Ha kok sampean mentol ajeng gawe kapitunaning para titah? Hah? Weh, lah njaluk dunek-unekke wong iki. Wis malak. Wong urip kok malak. Malak apa? Wong siji kok tangane papat. Ha, kowe mesti dobel-dobel kowe ta ya. Iso ngayahi wong loro mesti. Ora ngajar arepan kowe ya. Dewa sing ora ngajar kaya ngono. Kudune siji-siji. Ngono kok loro-loro ora, kandhane ra domane. Mula seger lemu. Tak siji kok papat.
Aku ngerti maksudnya kayak ayo aku ya ngerti. Nek Bathara Guru mesti ora ngerti. Bathara Guru ki piye alusan kok. Pun Kajabang. Ayo sadurunge sampean ngobong pring apes. Sabar Gong sabar. Mangkel aku iki sonku ora kaya biasane kok. Wis. Rumasaku suaraku kaya ming nang kontrol iki lho, Tru. Aku iki ming pertemuan karo bapak kok nggawa sound system. Ayo sirku iki men gleleng e. Tak sewake to sistem barang e. Bulkit mau ora penak-penak. Wis. Nah sampean arep ngobong karang kadempel kula sing ora trima. Rawe-rawe rantes malang-malang tak putung. Kawula ajeng kula ayomi. Ajeng kula ayomi nganti tetes sing getih ing pungkasan. Metu njaba bakal tak coba kaya ngopo kekuataning Bagong. Piye? Metu njaba. Kowe Bathara Guru sinambi sosialisasi kabeh. Kok sosialisasi kabeh piye? Metu njaba supaya ora ngendang. Oh, celeng tenan kok cah. Dewa kok dak jok omongan kaya ngono. Ora metu njaba, nek kula tau tuku pil-pil tak doko sanggon-gon, pil totoli pitike ora ngendhok. Lah. Ora ana sangkut paute kok sapenake dhewe. Ku iki dagelan, kudune le metu kok gara-gara. Oh iya ya. Saiki ora gayeng ya ora gayeng kok ya. Nek wis aku takon karo kowe Gong anakmu pira kowe mampu mangsuli 16 kok ora kabeh aku tuku pil ngono kuwi engko penonton duer aku Bathara Guru kok ditawani pil aku iso kebablasan nek ngomong pon kula tunggu pripun karep sampean metu njaba mang medal sik mengke kula nututi karo sampean kendel ya kendel ning nganggo duga-duga wani ya wani ning nganggo etung. Aku ki ngerti nek kowe ki wong pancen wong dugal kewarisan. Nek muni bener kowe ki ora sapa-sapa ora wedi. Ya ngono kuwi pancen apik. Ning sing tok adepi sapa? Iki mau Bathara Guru. Wis ngerti. Rasa tok cethake. Apa aku ora entuk wani Bathara Guru? Kae sesembaning para titah. Sesembaning para titah kok arep ngobong dusunku. Apa kuwi patut diajeni? Kowe kalah karo Bathara Guru, durung karuan, manut dalange. Kandhani ngeyel, ora ngeyel mah. Lho iki nang kene iki filosofine wayang iki nang kene iki. Kudu do gatekke. Mula aku muni to. Urung karuan aku kalah karo Bathara Guru, manut dalange. Padha menungso semenake iki eneng dalange, Pak. Gusti sing gawe jagat. Mula apa tumindake iki aja tok pasrahke karo sak pepadaning urip. Kowe takon aku tumindak ngene iki bener apa salah ya? Terus kono kancamu muni salah, kowe dosa kecemplung neraka. Apa dhae iki ponakane sing gawe urip apa piye? Pasrah bener iki pasrah karo sing gawe urip. Bener luput ki sing gawe jagat sing nemtokke. Ngono lho. Paham ora wae? Wah, tuwa ming putih rambute tok. Cukur sisan. Budhe ben bapak tok terke cukur to, Pak. Terke wong. Takon muhake. Ora dadi rambute brodol. Caidan rampung cukur aku ngilu kok gila dhewe. Cah kok kewanen tenan. Ngono. Dadi kowe kudu gagas arep meng adegan sak sembrono ngene iki ning nek dipikir akeh. Piwulang-piwulang sing luhur, piwulang sing becik, piwulang sing apik. Contone Bathara Guru ki mau dewaning para dewa. Ning kae dudu sing gawe urip. Kae mung utusane sing gawe urip. Mula kedunungan salah, kedunungan luput. Lho bener Bagong Reng Pak. Ngono ya pancen. Heeh. Kaya to aku ki arep bangun desa. Ming Sabagong bangun desa. Mula ana tetembungan Giri Lusi jalma tan kena kinira. Oke-oke wong saiki do ngembe karo sak pepadane. Wis, coba wis. Ana tanggane arep duwe rasan-rasan tuku lemah. Nek sing wong ora seneng terus ngrasani, wah tuku lemah ya nggo mbayar cengele wae. Mangane sedina ora ganep ping 3 kok. Nah, wong sugih karo orane wong ya aja diukur karo kahanane.
kadangkala wong sing nang Karang Pradesan ki malah sugih ngungkuli karo sing nang kutha. Sugih lemah, sugih Tegal pirang-pirang hektar. Ning ora tau muk Tegalku semene, sawahku semene hektar. Beda karo wong kutha njajar mobil nang ngarepe dhewe. Pirang-pirang digarasekke dhewe. Wancine pajek ora iso. Ha ya wis piye. Ngono kuwi dijukok. Wah, kowe ndelok wayang mung ndelok lek gayeng tok. Amangar gayeng tok nanggap campur sari sadagelane. Ora gayeng ora jama-jama. Di sini ini yang perlu diperhatikan, Mer. Waduh. Mer. Wis ben rapopo. Ngono lho. Aku ki kadang-kala ya dadi wong sing dugal, gleleng nek omong troco. Saru troco, sapenake dhewe. Ning kadang-kala nek iso methek sari patine omongane Bagong ki ada juga yang perlu di apa ya namanya? Saudara-saudara. Diikuti. Oh, ngono ya, Kang. Aku wani karo Bathara Guru kuwi ora wani karo Bathara Gurune, ning wani karo sipate. Lho kuwi ya perlu diteliti. Kadang-kala ana bocah wani karo wong tuwa, dina wani karo wong tuwa. Aku ora wani karo sing bapake kae, ning wani karo tabiate karo bapake kae. Wong sing tuwa sing seneng suwi-wiyah kae kudu dielingke, nek ora dielingke ndak arep sapa-sapa didak cengele. Ngono kuwi, Pak. Mula aku ki ngangkat Bagong sebagai kawula cilik sing wani karo para penggede-penggede. Ini menjadi suara rakyat lewat pakeliran. Ngono lho. Nek ora wani ana sing bengok ta bengok, aku ning ditanggap. Ha iya. Ora ditanggap nek kon bengok-bengok demo ya aku iso dicekel. Nah ngene iki kan aspirasi, suara aspirasi rakyat yang lumantar Bagong. Ngono lho, Tru. Paham to kowe? Paham. Pinter nek kowe. Sing kaya kelinci kuwi lho, gedhong ra kuwi. Yo bali yo, Truk. Cuma ngejak bali ora betah kok. Lara-lara ya atiku, Truk. Aku nek ora betah iso setruk tenan iki. Bagong ngomongane wis. Lah terus kae Bathara Guru piye? Ora usah do melu-melu. Tandangane. Tandangane, Pak. Mati urip, bejo cilaka, sugih miskin. Tak pasahe karo sing gawe urip. Wis tak tandangane. Bagong nek kowe mati piye? Pendem rasa kuwatir. Pendemen rasa apa? Ora apa-apa wis aku tak slameti tekan nyewu aku seneng kok, Pak. Ora usah perlu kelangan aku. Aku wani mati musuh dewa ki mergo aku mbelani karo kowe. Iya, iya. Wis sak. Ya mau titip anak-anakku dopeni. Mati yo titip. Apa main titip rokok tok? Ya ora mungkin to ya. Aku titip anak-anakku, tak belani Pak, aja kuwatir. Aku ya belani desaku, Pak. Desa iki bumi wutah getihku. Desa iki aku urip nang kene, mangan tanduran nang kene, aku ngombe seger banyu desaku kene. Nah iki ora tak belani, sar belani sapa? Ini bumi tumpah darahku. Ngono? Tak tohi pati. Sapa sing arep ngejeki desaku, sapa sing arep ngrusak adat budaya desaku, sapa sing arep ngrusak katentremaning desaku, ajange nang dadane Bagong. Wah, heroik. Heroik. Heroik apa? Heroik iki pahlawan banget lho. Anggemu aku taman makam pahlawan. Udu kuwi. Maksude kowe iki omonganmu iki kaya meledak-ledak. Atonya. Kang yang meledak sumbune ngendi? Nah sumbune kuwi nang isor ora. Kok dadi sumet. Sumet ya bengok-bengok tenan. Ha iya. Wis ngono wae ya, Pak. Ayo, aku tak metu Jawa tak methoke Bathara Guru. Lah aku kowe tak setelke video limbukan ya, Pak. Oh iya. Ayo kan komentari nonton kaya ana CD VCD AB. Oh. Tulisane WL klasik. Limbukan bintang tamu Elisa, Tatin dan sinden-sinden warga Laras. Karo ngisor dhewe Sehono. Iya iya. Tak setelke tak tinggal perang. Ora sampe melu ya. Ya. Engko nek manteni nggon abing-abinge dipejet. Engko abang-abang. Kuwi nek dipejet biasane sok yong ngono. Terus metu macet. Nek anone matapane
kepingane metu. Petro sing wis tau nyetel VCD ya, Tru. Wis. Duwe ta, Tru, kowe duwe nang omah. Syukur kok pasrahke Petro nek matrene ya. Ya. Nek gareng cetha ora iso wong omahe elek banget. Ya, Tru, mulih ya, Tru. Ya mulih terus. Aku keloro-loro nang ming VCD kok ora kuat tuku kok dadi diece karo Bagong aku. Ya to ya. Engko nek dipateni anu di apa jenenge cop-copane dijabut ndak listrike ndak boros. Ya. Mergo aku listrik nganggo pulsa. Oh iya. Kae wis nyuwara nit ngono, Tru. Oh iya. Nek nyetel tukokno pulsa ya, Tru. Wah. Ayo padha karo ngebot-boti aku. Ame nyetel penganu kok nungkoke pulsa. Ya. Heeh. Engko dicopot ndak boborosi listrik? Ya. Aku akon kowe mergo kowe ngerti carane nyopot listrik. Nek gareng ora bakal iso wong omahe nganggo sentir ya. Teng. Oh iya ora sopan ngono DC adine ngene kok nesu. Ora. Bangeten kowe. Kere ya tak sandange dhewe. Nganti ora ndek listrik domongke nang kalayak rame. Ora ya larang kok ya. Lu wong tanggo nganu apa jenenge iki ngragati anakku maneh nggo bayar listrik. Reng. Ning anake nek sinau rak ya bingung nek ora ndek listrik. Ngau senter. Senter sing tanggo golek kodhok. Kan iso terus talekke nggon bathuk karo maca. Aneh-aneh. Kowe kono, Pak, ono masuk ono. Nek arep nganggo salon sing men karo plus digathokke men karo plus ya, Pak. Terus ngerti ta, Terus? Ngerti. Aku ora ngerti. Aku ora salon. Sabar. Ana ya. Aku soalnya dagungan wong ra duwe tur wong goblok ki mangkel aku, Pak. Wis ngono ge mangkel, Pak. Iya aku tak ndelok nganggo tembang-tembang to komplit. Warga lara duwe El klasik komplit. Nganggo kendang sing dimiringke kae. Wah, ora meng sing miring ora meng kendange. Sing ngendang wae miring. Apa Pak pokoke nyetel engko men kari goleki nggo set A set B. Waduh. Engko men kari mejet nek arep kepengin lagu kelinci ucul ya nomor 2 ya, Tru. Iya. Nek arep kepengin gelang kalung ya nomor 4. Iya. Nek arep kepengin gerajakan cara Banyuwangi sing B. Oh iya. Aku weling karo kowe mergane gareng ya ora bakal ngerti. Wong gareng angka ora iso nulis kok. Ya. Aku tak mangkat maju nang pabaratan. Bapak men nyetel CTB. Ya. CTB. Ngono ya, Pak. Iya sing hati-hati ya, Bagong. Ning nek kala aja dipeksa. Aku ya ora bakal mentolo karo kowe. Nek kowe ora iso nandhiki para dewa, kowe mlayu ning Bapak. Siapa? Ya saiso-iso tak tandangane engko dadi kira aku wong loro saudon telu saurupan. Permertonggo jiwa jambutipun nirmala Kakang. Iki lajeng nuwun sewu Di. Mesti kemawon menika mboten bab ingkang awrat. Jernyatanipun Kakang Semar menika ugi kami tuwaning kayewangan duk rumiyin. Malah menika kang pernah kadang werda paduka di Pramesti Bathara Guru. Menawi Kakang Semar menika namung kepengin nyuwun permertonggo jiwa jambutipun nirmala menika nuwun sewu menika mboten bab ingkang awrat. Inggih Kakang Narada. Namung menika dados pancatan gegayuhan kula. Gegayuhan niku adik guru kados pundi? Salumahing jagat kurping langit menika namung setunggal tiyang ingkang boten purun tata krami kaliyan kula. Boten purun nyembah kaliyan Bathara Guru. Miwah boten purun ngginakaken Subasita kaliyan pun Bathara Guru. Sinten? Inggih menika pun Kakang Semar. Tumuli Bagong anggenipun nyuwun permertonggo jiwa jambutipun nirmala menika. Kula ginakaken pangrika daya kula badhe maringaken permertonggo jiwa lan jambutipun nirmala. Nanging menawi Kakang Semar kersa nyembah kelawan ingkang rayi lan tata krami kan pun Bathara Guru Kakang Narada.
kagiat risang kapirang urinangku kinempit kempit dosang reknaning bawono adalah berkencong waru doyong pak pong buk bolong kali cudi sapa sing gawe kula nuwun mapunten menawi ngaten kersanipun Adi Pramesti Bathara Guru menika mangke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan jalanan paduka Adi Pramesti Bathara Guru badhe ngendak dhateng wingking Raka piyambak inggih menika pun Sang Hyang Ismaya miladi sampun ngantos sak mangke para Jawata menika kewirangan awit tadi guru nuruti dhateng gegayanipun Adi Pramesti Bathara Guru inggih menika kepengin dipun sembah deningipun Kakang Ismaya namung nyatanipun Adi Guru kedah emut bilih Kakang Semar menika kadang werda paduka menawi Kakang Semar menika mboten ginakaken tata krami lan mboten nyembah lan paduka Adi Pramesti menika mboten nama aneh lan sampun sak trepipun lah kok malah paduka menika sajaipun kumewat kula nyuwun mapunten lho dumeh dadi dewaning para dewa kok kabeh para titah kudu nyembah lan panjenengan lah nuwun sewu menika mangke mboten saya kedadosanipun lho Di menawi Adi Pramesti Bathara Guru saged kula emutaken samangke sampun ngantos ngobak-obak katentremaning pun jagat raya. Jagat menika papanipun titah, kula lan panjenengan menika dewa, sampun ngantos nyampuri urusaning para titah. Kakang Trutu. Malah nggih kula nglempahaken sanggaring para putra kadewatan menika sayekti namung badhe kula dawuhi sepados dinten sak mangke ambesmi papan pernahipun Bagong. Lho, dipun besmi dos pundi? Supados sak mangke kayiwangan dipun besmi krana menapa Kakang Bagong sampun wantun nantang kalian kula adalah apa ta nembe kemawon kula munjuk atur samenika panjenengan sampun ngendikaken nek Bagong wani nantang karo Bathara Guru menika mboten perkara Bagong menika nantang kalian panjenengan mboten nek merga sampeyan wis wani ngendikake nek Kakang Semar kudu nyembah kudu tata krama lah Bagong menika dadi anake Kakang Semar menika ngreksa dhateng derajat pangkatipun tiyang sepuh ngreksa dhateng martabatipun tiyang sepuh menika sampun mboten nama mokal menika sampun ngantos sak mangke para dewa menika kewirangan dhateng tingkah lampahipun Bagong monggo kula dhereaken kondur kemawon methik pramertangga jiwa jambu dipun nirmala Bagong dipun paringi supados rancak wewangunanipun inggih menika pun pringapus papan pernahipun Bagong Kakang Trutu menawi Kakang mboten sarujuk menawi Kakang mboten mathuk mboten menapa-menapa nanging Indra Brahma Yama Dipati penyarikan sedaya para dewata kedah tilar wonten ing jagat rumaos samudipun kilani dinipun Bagong dene kula ing atasipun kula menika dewaning para dewa dipun wantuni dening titah semantah ngaten Adi Guru tetep badhe mleksanakaken lho badhe majeng anggen paduka nedhi ambesmi papan pernahipun Bagong kula ingkang badhe damel srana lan dawuhan anak-anak kula para dewata supados besmi papan denengipun Bagong menawi ngaten nggih kula semanggaaken ning Tunggak Waru godhong dadap mrada lameru-melu ora melu garap dipun sekecaken menawi wonten wirangipun sampun ngantos ngembet ing Raka Sri Bang Daudal kula trimah wangsul wonten kayangan kemawon Di Timbalan Brahma wonten timbalan mulun Yama Dipati wonten timbalan penyarian wonten maring ngadhawuh Rama Pukulun ora usah walangati mara gage gunakna daya pangaribawa papan pernahe Bagong diobong yen perlu di bumi angus yen Bagong ora nrimakake bandanen tangane kerincungan sikile dawanan menang kayangan bakal ulun cemlungaken ing kawah Candra Dimuka kula ngisnaken dawuh niki pangkatipun ing putra pincang menapa ora kitang sambung obor cara lintang mangkata dina iki Bathara Indra awu gawar ngawur kita takon lan panjenengan ulun Bathara Indra Bagong weh lha iki pancen Bathara Guru ki ora mung lelamisan le ngancam karo kahanan dusunku ning pancen lahir batin kita iki dewa Bathara Indra dasar pranyata Bagong nun Semar kudu nyembah kelawan wong atuwaku
Siwa Ismaya kudu nganggo tata krama kalawan wong tuaku. Yen kowe isih kepengin entuk Pelempertangga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala. Nah yen ora kepengin entuk Pelempertangga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala, aja takon dosa. Papan dunungkumu iki bakal tak besmi, tak bumi angus. Para kawan Bagong. Ayo maju. Iki ngapa sing teko kira iki? Nanti reng arep mulai aku terus. Mulai. Bola-bali kok arep mulai bae. Aku muni arep mulai kok ora mulai-mulai. Wis kaya mulai prung ngono nek kira-kira Bagong ora seneng apa? Aneh lho. Aneh piye? Ben ajae piye? Dewa ngantem aku. Heeh. Aku ngledak. Lara ngledak ya. Terus candas aku diantem meneh. Ah santo aku ancang-ancang aku. Sing ancang-ancangan. Ancang-ancang. Antel ora. Ancang-ancang dewa teko set langsung tak antem. Kailoaning jagat gawaning para dewa, Tru. Tanem ki ra kena lho. Diwane. Heeh. Kaya nganggo aji lembu sekilan. Nek biyen lho, Kong. Biyen aku tau dikandhani karo bapak. Nek dewa iki walate gedhe. Terus nek ngantem dewa iki aja dodo munggah, luwih-luwih nggon rai, ora bakal kena. Mergo kowe menungsa, kana dewa. Terus ngono, nek ngantem dewa iki dodo medun sekitar peteng, sikil, pupu, kempol lan kono kuwi. Heeh. Keneng mesti keneng. Mati weh. Antem jajamu gletak betot tenan. Sakarmu pokoke. Sing penting pokoke iso menang karo dewa. Minggae, Tru. Iki asli lho iki tenan. Ora ngapusi ta kowe? Ora. Sing ngomong sapa? Bapak. Nek sing ngomong bapak percaya aku. Isih wani karo aku ora munter sisi karo kowe. Ayo nek pancen wani ayo malso. Kowe ora iso males karo aku. Kowe ngantem karo aku ora kena. Diantrane panjalmane apa ya? Enak tenan. Aku dadi kowe pasang Jaya Kawijayan guna kasantikan diantem kok ora keneng. Enak tenan. Iya sabar. Ayo ngantem. Legane nganti kuwi iso ngantem karo aku. Bumi langit tangkep aku dewa kowe menungsa. Bapak Semar nyuwun perlindungan nggih Bapak. Nyuwun kekuatan kali Bapak. Anakmu berjuang mati-matian, Pak. Mula paringana kekuatan, paringana daya kasantosan. Ora usah dadak kowe ngedumel. Ayo Walesen Bathara Indra. Piye? Walesen matek dening aku kowe. Modal lah kowe. Kapamu kapan kowe? Dian. Gugu arep iki. Waduh. Ana apa kok meringis-meringis? Bagong saja wis ngerti. Keringkianing dewa mripate mendonong. Kaya nyuwun pangestu karo bapakne ngantem karo aku sing diantem tutunggon dodot tutunggon sira. Enggak napa. Terus. Jebul dewa ku ya iso mules. Wela kok dadi ponokawan kok sak kepenake dhewe. Woi, lah Bagong ora ngalak jabut nyawamu ya.
kok jenggote do maca iki. Takon karo aku Yama Dipati, Yama Widuri Dipati. Yama Dipati, ya dasar para nyata. Kowe Bagong wani gendak sikara karo Bathara Indra, kaya adikku. Kowe iso ngantem Bathara Indra. Piye, gleleng ta aku? Kuwi sing nganggo tepa-tepa nek sekuat tenaga iso mletis mau. Oh, ora wawo-wawo. Aku dewa tukang jabut nyawa. Aku namung jabut untu kulina. Jajal piye? Wis untu waras wis jabut ora kekejek kowe. Mati dening aku pangga kayani mati ya. Ayo. Waduh, bagong meja. Modal ora. Walah wis konangan. Ora iso ndumuk dewa ning mbok menawa wis dikandhani karo Semar. Ora diremet sak kayang. Terus? Tenan lho. Enggak antil ora. Asli ora cakep tangan. Ah iya. Mula merucut. Halo kae. Bathara Brahma kok. Bathara Brahma. Wah, tak nyiling go nyumet rokok. Kok Bathara Brahma nyiling nyumet rokok ora? Diwaning geni to, iya. Bagong, non. Kowe wani ngundurke para dewa, ora wedi karo aku. Ah ora wedi sapa-sapa. Aku wedi mung karo wong nagih utang tok. Liyane ora sing tak wedeni. Tak obong omahmu, tak obong desamu nganggo dhewe kekuatanku. Weh, ora macem-macem kowe. Ora mesake karo kawul aku apa? Ora ono mesake karo kamu. Terus siap, Bro. Terus anu apa jenenge? Apa jenenge? Anu apa jenenge? Kuwi lho sing diko nyemprot lho. Selang. Selang dilebokke nang irunge gareng kae. Arep bali aku, Bro. Siap-siap tenan ngene. Ngene rama tuh digedhek cengele, Tru. Ayo ngene mati dening aku kowe Ponopawan Bagong. Terus gawe blumbang. Terus gawe blumbang. Geni anggere liwat blumbang maps. Liwat blumbang mapes. Ben ngobong mburiku. Ora apa-apa. Ayo kowe Bathara Brahma genimu ora ana paedahe. Ayo arep ngetoke apa meneh kowe saiki gareng. Mati ya. Lek gawe blumbang kejembaren. Lek gawe awan mlumpat mah kecemplung. Terus gentane sik tak adus. Wah. Kesuwen. Iki ngono ana sing maju meneh malah ngrekoso. Mung mabyur-byur. Gareng ae. Gareng celaka matane kowe kewalik ngono kok. Arep mulai aku. Ambok ge mulai ket mau kok ge mau arep mulai ora. Lah. Gugu karepe dhewe manus maning jajanan.
Ayo, Bathara Guru sisan kon maju kene ora bakal wedi aku. Kok mundur? Bathara Guru maju tenane. Oh. Aku wedi. Tangane kono papat e. Piye? Nek tangan kula loro cekeli tangane dhewe loro, terus sing tangane dhewe loro ngamplengi aku, modar aku. Oh iya mesti menangan ya, mesti menangan. Terus saiki piye-piye? Matur, Pak. Oh iya. Bapak ora urung ya dikatut-katutke. Wis ora pokoke Semar ya kudu melu cawe-cawe perkara iki. Ning ngono ayo mlayu wae Bathara Guru men ketemu karo Bapak Agong. Yo, ayo ora Pak, ketuasan Pak. Gandeng kowe wis arep ngidak martabate Semar, Bagong muring kuwi wis bener. Nanging Bagong sampun mboten pikantuk pangapunten. Kedah tumut kula wonten kayangan. Wis kene wae. Rasa digawe angel. Saiki nek Bagong arep munggah ning kayangan arep tok gawa arep tok kapake. Badhe kula cemplungaken wonten ing kawah. Mergi Bagong kedah nebus dosanipun. Gandeng Bagong kuwi anakku sing mangkat ning kayangan aja Bagong. Aku wae. Aku wis tuwek. Aku wis kewowogen mangan gempalaning jagat. Aku wis kuwaregen mangan kahanan donya. Aku wis tutuk urip nek arep tok cemplungke kawah cemplungno. Aku ora apa-apa. Pak. Aja ya, Pak. Aku isih dibutuhke. Pak, aja, Pak. Wis gak menyang ngono, Mir. Kuwi penemumu dhewe-dhewe to, Gong. Aku ki wong ora tau mlebu gedang to. Nek Semar mangkat mbok ben mangkat ora masalah. Cemplungke kawah ki engko gak renang ya, Mir. Kus iki. Condro dimu kuwi apa? Kulang renang to. Wah. Kuwi nggon papan panyiksan menungso. Waduh. Ya aja, Pak. Menengo. Iki nek ora kaya ngene iki ndak ora rampung-rampung. Aku gawanen. Kakang Semar lilo. Ora lilo ngopo? Wong ming mati kok tak gondeli tak aweli ngopo? Aku ki ya wis ngenteni pati. Mula nek kowe arep nyengkake patine kakangmu aku malah seneng. Patenono aku ora apa-apa. Cemplungno ning kawah. Pukulun. Sampun ngantos namung bapak tok Pukulun. Kula iki sagah dados lirunipun adik kula, Bagong. Kula cemplungke kawah iki mboten napa-napa ning kula nderek bapak. Malah apik kuwi. Wis ora ana gunane kok kowe urip nang jagat iki. Mulai ora. Biar mulai wae. Ora betah terus. Suarane Bagong ngatos ora jamak-jamak. Mboten namung bapak ning Petruk nggih mangkanthi teng kayangan. Mang beto teng kayangan. Kula gelem cemplungke kawah nyuli adi kula Bagong. Sampun maneh Semar kali gareng kali Petruk. Aku ya sago. Bagong ora usah melu. Aduh. Kancaku sapa, Pak? Kowe duwe kewajiban bangun desa. Dirampungke sik. Bapakmu dari tumbal ra apa-apa, kakangmu Petruk gareng. Nglabuhi kowe ra apa-apa, sing wigati gegayuhanmu kasembadan. Wis Gong kari nang omah. Sekarang gedhe menyang. Lho. Pemrato susu-susu to. Menggalek ping bapak Petruk gareng. Iya, aku Petruk gareng. Wis kono mangano nang bojomu rasa dijak. Ra. Ana pateni. Mulai ya, ya ayo. Mulai ra. Nang ngaten tetelo sampun ikhlas monggo. Kula kanthi minggah wonten ing kayangan. Nala gareng Petruk ayo. Nek pancen Bathara Guru mentala, ora apa-apa. Pancen iki dalane awake dhewe. Bagong ditutuke le bangun desa rasa mikir, bapakmu rasa mikir kakangmu.
Lah kok dadi kaya ngene lelakone iki. Terus aku kan ngapa wis jajali? Ijen malah rumangsaku Semar ki nibake kewajiban abot karo aku. Ane ana kancane Petro Gareng isih lumayan isih iso dadak ngembat abot entek ing pakaryan amis baci ning kawontenan. Ane iki nang ngene iki piye aku? Monggo bapak engko mesti cemplungke kawah mati. Gareng cemplungke kawah ya mati. Petro cemplungke kawah ya mati. Ning aku ra ento nangis. Aku ra ento nangis. Aku kudu tetek tanggut-tanggut. Ya meng aku kudu iso nyelametke bapak karo Gareng karo Petro. Arep suwan Pandhawa mesti malah ditukani luwe-luwe Ndara Werkudara nek nganti aku krungu lajeng bangun desa. Bagong. Dua pure kaya aspal. Bangun desa kecek diasmu. Pruk. Modar. Ndara Janaka tak lapori ya ora dadi atine. Bagong. Kowe ora iso njaga bapakmu karo kakang-kakangmu peda apa wis suwita ning Madukara minggat. Wah. Kok kebayang-bayang cerita sing kaya ngono ya. Wah, cilaka tenan iki. Nanti ya apa golek dukune kok ya. Ane kok mah dinehi nomor. Monggo aku wis ados kok wis ora tau tuku ya ming kala-kala titip. Bekal. Wes. Oh iya. Wah. Ayo. Kelingan aku. Aku sing duwe wong tuwa, ya kuwi Togok. Siwa Togok, adimu arep dipateni karo adimu Manikmaya. Kowe nek ra iso ngewangi adimu, tak gunting cangkemmu. Tenan asli ya kae lambene kotorong e. Tak jitet tenan. Tak obras tak gawe ciut ning wi. Kan kembak-kembik kok cilet-cilet. Hah? Aku mangkat nang nggonmu ya aku sing teko, Tegok. Aja kaget ya sayang. Mbah karo aku kudu basa karo aku mah nek wong tuaku kok didak-idak martabate ming perkara aku kepengin njaluk plemper tangga jiwa, Bathara Guru tantang, Dik. Wah. Bathara Guru kita tantang. Oh, ngece to, ngece. Karang toko ki nek omong ngene iki. Apike cangkemmu tak tukune kok. Wis. Lambe arep dituku ora. Ah terus geger perang. Perang bareng Bathara Guru maju aku melayu dewa-dewa kalah karo aku. Mosok. Wes omongi kok. Kalah kabeh Bathara Indra, Bathara Brahma, Bathara Yamadipati, Bathara Penyarian. Pacare kowe kalah karo aku. Ha iya. Mundur aku malah karo bapak. Aku arep dibondo karo Bathara Guru arep cemplungke nang Kawah Candra di muka. Ah bapak ra oleh. Wis Bagong kowe menengo ning omah kene mbangun desa men ketekan penjangkamu. Bathara Guru aku sing dadi suliye. Bagong aku patenono. Wah, bapak karo Gareng karo Petro saiki digawa Bathara Guru munggah nang Kayangan Surabaya wae. Kayangan endi? Surabaya. Suralaya. Ha iya padha lambemu. Suralaya, mula aku bingung. Sapa sing iso mitulungi bapak bareng aku kelingan aku ki ndek Pakde sing menyu. Bingung nek Pakdene. Ya kuwi Pakde Togok. Mula aku njaluk pambiyantune Pakde Togok. Jare sampeyan ki kakangne bapak. Kowe tak critani ya, Gong. Heeh. Aku bapakmu Manikmaya kuwi biyen sekondhok. Wedhan. Apa ora suwek bokonge? Ndoke semono gedene, Gose to. Ndoke iki ya ndok lumrah. Wah, tak kira nek gedhe banget tenan. Mobrot. Lha ngeden tenan ngrekoso. Lah ndok mau kulite dadi aku, putihane disebut dadi bapakmu, kuninge dadi Manikmaya. Wah, terus mburimu kuwi teleke. Meneng lu ngrasa ditelon, ngrasa tok tanggapi ndak malah ora apik. Telek ya ora apa-apa wis ben. Nah,
Aku dijenengke Tejo Maya, bapakmu jenenge Esmaya. Sing ragil dhewe ya kuwi jenenge Manik Maya. Aku gumun ya, Manik Maya kok bagus kok kowe elek. Lah critane ana. Apa? Oh critane kok. Pakde. Aku mbiyen ki mergane tau tate ming dodolanan perang-perangan karo bapakmu Ismaya. Kuwi didadekke jalaran Manik Maya wadul karo Bathara Tunggal bapakku. Wah. Bapakmu jenenge sapa, Kok? Bathara Sanghyang Tunggal. Eyangku. Heeh. Dian aku jan turun dewa tenan. Ning kok kene. Wis nasibe kok ya. Terus dilaporke Kanjeng Rama. Kakang Tejomaya kali Kakang Ismaya sami perang rebatan kepengin dadi dewaning para dewa. Bapakku Sanghyang Tunggal duka. Aku didukani. Kowe kena dadi dewaning para dewa. Nek Togok utawa Tejomaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon, Ismaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih wetan. Terus tak untal. Ngongso ta, Gok? Sita. Aku sendika nalika semono cangkemku tak jembar-jembarke nganti suwek kaya ngene iki merga budidaya nguntal gunung. Lah bapakmu duwe ide. Idene piye? Diserot karo bapakmu separo ning gunung kuwi mlebu ning waduke bapakmu, mula bapakmu wetenge nglembreh kaya ngono kae. Wah. Isine gempalaning gunung to kae? Heeh. Sesuk arep tak plotot tanggo uruk. Lho. Malah diplotot guruk ora. Wah, dadi elek kaya ngono terus mudhun ning jagat. Lah kuwi critane ngono kuwi terus Manik Maya dadi dewaning para dewa ora ana sing mepalangi. Nah asline kowe ya wa. Lah aku tuwa dhewe kok. Wah, kowe mesti gleleng tenan nek dadi dewaning para dewa. Ane dewaning para dewa kok ya dipermaksik cangkeme kok. Omongan lho kowe kok ora ana penake ya, Gong. Loro neng ati ning kok nyenengke. Itulah kelebihanku. Ayo. Terus ayo ngono kuwi. Nah, nek kowe iso crita ngono kuwi berarti kowe kakangne Manik Maya utawa Bathara Guru. Aku njaluk tulung, Gok. Kowe munggah ning kayangan Manik Maya seneni. Manik Maya. Semar balik ki. Ora lo balik untal kowe. Ngono gak? Aku nek munggah ning kayangan iki aku wis sumpah, aku wis ora munggah meneh ning kayangan. Waduh. Aku cindile kuwi, sesuk ora usah dikatut-katutke. Tak mulai ya, Kak. Loro ati. Anggere dilarani atine kok mengardo mulih wae. Mulya kono malah kelong kancane ora apa-apa. Kaya wingi tak tundungi do ora mulih ya, Kak. Heeh. Ora aja bilung. Ning nek tumrap aku gandeng kowe kuwi anak swarganing wong tuwa ki nek anak iso ngabekti karo wong tuwa aja njaluk tulung ning kowe dhewe sing iso kudu nyelametke bapakmu kuwi munggah ning kayangan ajene modar padha karo aku soroh nyawa sing diancami aku wa ngene wae kowe munggah ning kayangan ning kowe dadi wong sing mlebu metu kayangan ora ana sing ngelekke sapa kowe tak dandani gelem ra. Ning ora wedok lho Kak aku. Mun tak dandani wedok tak kon ning prapatan, ora ning kayangan. Dandani cara sapa? Sing ora diwilikke mlebu metu ning kayangan ki ming wong tanah utawa titah ki ming siji. Sapa? Raden Janaka. Berarti asu? Aku. Kesusu malah misoh aku. Berarti aku arep dandani Raden Janaka. Heeh. Asik. Wah. Seneng iki. Sadurunge munggah ning kayangan aku arep menggawe cewek-cewek sebanyak-banyaknya. Ayo gleleng kok ben do jatuh cinta karo. Ben go tergilas-gilas karo. Tergilas-gilas ki apa? Hak pelit simbok siji. Ayo. Gelem kowe? Gelem. Nek gelem saiki kowe toto-toto sedekep piye tak cipta dicipta tak dadekke Raden Gatotkaca siap
Terus aku munggah ning kayangan ya. Ha iya. Oke, jos iki. Menek ora aku kok malih piye? Mbuh aku ora urusan. Ora usah malih ra apa-apa wis benteng ning kowe. Ning nek engko ketemu Janaka tenan udu salahku lho. Nek kowe diajar. Wah, mbok cangkeme sing apik wae. Kowe iki arep ngekeki jalan keluar kok malah ngedeg-degi ta kowe? Kowe ning kayangan Raden Janaka ning jagat ora bakal ketemu. Wis gak didandani. Wis niat ta munggah ning kayangan obrak-abrik ora balekke bapak. Yo. Toto-toto yoga. Heeh. Togok yen malegak legok trembilung kang Sarawita. Kowe ngapa Gong Mas cangkeme digojeki? Menengo. Ki Lurah Togok yen to wis mingkupke cangkeme bakal duwe gawe. Nalika semanten mandi panyuning ki Lurah Catugara. Ilang wujuding Lurah Bagong wujud Raden Arjuna satra ing Madukara. Mulat mara Sang Arjuna semunya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh niran padha kadang ayataya. Piye wae kok ora gek mulak malih iki? Ora ra krasa wengi. Kowe iki wis malih. Masa? Iya. Kono ngilu ning jero kono. Tak ngilu sik. Ora percaya karo lambe torong. Waduh. Waduh. Diane gleleng tenan ayo. Wah, nuwun jaga. Iya, padha-padha. Waduh jane iki. Jos tenan iki. Ndok suarane ora ngono kuwi. Togok wonten dawuh Raden. Mbok cangkemmu dobraske Togok. wah Janaka kok kaya ngono ya. Lam-lam berjiwatan boyo mira boyo ingsun sun remuk dadi kerupuk. omongane wis. Ah nek kowe cara kaya ngono kuwi munggah ning kayangan ora bakal ana sing ngerteni. Heeh. Lah aku nek kayangan suarane ya kaya Raden Janaka iki. Lho kudu Raden Janaka. Rupane kaya Raden Janaka kok suarane kaya Bagong. Iya Togok, rasa nyemprot-nyemprot cangkemmu. Aku ming takon sak lumrahe Togok. Nggih, pun minggah teng kayangan Semar dislametke. Iya Togok, aku njaluk petan pamit. Pamit munggah ning kayuwangan Togok. Nggih, ngatos-atos. Janaka nek mlaku kudu nganggo gendhing. Walik. Sak karep sampean. Ajeng ngangge gendhing napa? Jublak suweng ting glenter. Sik. Raden Janaka niku paring ora nganggo pangkur utawa nganggo suba kastawa. Suba kastawa sing piye Togok? Nalikane raing dalu cangkemmu bliru. Oh, cangkem gedhe kok kon crita ora. Wis rasa dadak kokean gunem sing tanpa guna. Aku budal marang kayangan Togok ngatos-atos. Rahapi sak merdekaning penggalih. Monggo sampun wigih ringa-ringa. Ayo Pak, iki ya wis keroncongan wetengku. Ayo Pak gedhi mamu yo diparing karo Bathara Guru kok. Kowe ora dahar apa piye Manik Maya? Mangke gampil Kakang menawi kula mangke gampil. Gunjang Kanjeng langit kelap-kelapatun. Lir kincanging risang mawe gandrung. Datan Grahita Lurah Semar Badranaya. Nalika semanten
sigra ndahar jambu dipunirmala palamertangga jiwa parandiri dening Sang Hyang Manikmaya wis cinarem daru beksi wisa racun ing niwasi dupi andahar palamertangga jiwa jambu dipunirmala semerpet kang panon dawah plak kapidara kula semanala garing tuwin Petruk nalika semanten datane nget Purwadasina. Wah, seger banget. Banyune akeh. Pripun tadi? Kencang waru dayang Pak Pong Bu Bala Kalijo desa sing gawe. Lah ngados mengkaten lampanipun Adi Guru api-api menika ngrengga Kakang Semar nanging nyawisaken dedhaharan ingkang sampun cinarem daru beksi wisa racun. Bono kawan sami mblasa kados mengkaten menika dos pundi diwae. Apan menika ingkang kula kajengaken Kakang Semar Nalagaring lan Petruk sampun ngraosaken sakit tumuntun badhe kula cemplungaken wonten ing kawah Indra wonten timbalan kuandhaning Panakawan katelune papan ning pinggiring kawah Candradimuka sawise iki mengkulun pribadi ingkang bakal nglundhungake kuandhaning Panakawan katelune marang kawah Candradimuka Indra. Dan asin asin kan Sudarsono wis ngunggonira laper Kakang Rodo punawi menika kados wonten sowanipun Arjuna Kakang dipun timbali kemawon sajaipun kok nyusul dhateng panakawanipun sajaipun mekaten Kakang Arjuna padha kanthi harja saprapta kita Janaka lan mula Sang Arjuna semenya kang kamanungsan kasrebanding kang mungsu Janaka kok nggawa gong dhewe arepe piye? Arjuna manengade padha kanthi harja saprapta kita niring sambikala tansah pinayunganing kawidadan pikulan kepalang kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk pikulan ya Arjuna luntampa pangestu lun tampanana menawi mbut
kenging menawi mboten kenging kajengi rincang-rincang ingkang nambani Pukulun. Iya ya Arjuna, wigatine apa kita sowan ing sepisan menawi Pukulun selo benjang menika Madukara badhe gendurenan. Edian. Jenenge Madukara kok ming gendurenan kok ngulemi dewa iki lho. Pukulun apa Janaka kula kecalan memanik ing ati. Memanon ing ati Pukulun. Iya, kita kelangan apa? STNK Pukulun. Langgengah Kakang Rodo menika katut timbali terus sampun. Janaka sajaipun minggah menika sampun ngunjuk ciu sajae. Omongane ora petha. Kecalan memanon ing ati kula inggih menika pun setunggal Kakang Semarang. Kaping kalih inggih menika ngono kawan kula piyambak inggih menika pun garing. Ing monggo tiga inggih menika pun Petruk Pukulun miturut layang kabar harian Merapi Semar Petruk lan Garing dipun boyong wonten ing Kaiwangan menapa kasinggihan mekaten Pukulun. Iya wigatosipun menapa Pukulun dene Kakang Semar lan Petruk lan Garing Pukulun wonten dewa ingkang muntah-muntah menapa sababipun Pukulun dene Kakang Semar kabuyung wonten ing Kaiwangan lajeng kelipatanipun berapa? Piye kuwi? Lajeng menapa to kelipatanipun Kakang Semar? Kelipatan berapa? Kalepatan. Nggih, kalepatan maksud kula kados pekaten Pukulun. Bakal ulun cemplungake ana ing kawah Candradimuka Janaka. Lha dalah. Lepatipun Kakang Semar mapan wonten ing Pindu. Pundi Pukulun. Kakang Semar wani kan panjenengan ulun. Pukulun apa? Kakang Semar kula suwun. Susuke Kakang Semar kula suwun. Semar bakal kita jak bali marang jagat Mekater. Nala Garing uga bakal kita jak bali. Inggih Pukulun. Yen ulun ora maringake kula badhe ngamuk ngibarati kados dene banteng ketatep ugi kados dene gajah ingkang ngamuk punggung. Kula mboten badhe ikhlas menawi Kakang Semar mboten kaparingaken dhateng Rakuan ling ngampet aku. Omongan gedhe iki ngrekoso tenan ya. Rakuan ling ngampet. Ning mboten kaparingaken kula badhe ngamuk wonten ing Kayangan Pukulun. Bumi goncang ganceng. Langit kalap. Katon ler kincanging ngares. Risang mawe gandrung sabaran katulu ukir moyak mayek saking dias baliwur ing Arjuna wonten dawuh lali dhek wonten pangandikan ingkang dawuh yen ngono kita bakal wani kalawan kadiwatan. Yen pancen wani Janaka aja ndodhok ayo ngadeka padha karo Iwang Pikulun Jatimurti.
iki cara ngendi? Medenteng nganggo tangan-tanganku dhewe kowe Bathara Lodong rasa cerewet. Ora ngajar ya. Bathara Lodong rasa cerewet. Anggepe aku wadah permen apa piye? Arjuna wonten dawuh Yen kita kuat nampani guntur geni guntur angin. Wonten sanes guntur ingkang sok ngepit menika. Guntur isi ora cak delake ya. Arep kaya ngono ya kowe. Kula mboten badhe panggah. Tuwin kula mboten badhe ngungkuraken guntur geni guntrang. Monggo kula aturi namaaken pukulun mati dening ulun kita Arjuna. Supan apa to iki Janaka? Wah, Janaka kon joget kaya Dursasana kowe. Janaka kita malah nguncalake suku semunantang lawan panjenengan ulun. Aja takon dosa tiban cistri sula jeblug dodo kita Janaka. Pukul dewa kok mainan drei. Iki pusaka dudu drei. Lah diguru yo ngerti drei. Kula aturi namaaken pukulun menawi paduka pukulun boten saged merjaya pun Janaka. Dinten mangke malah jengan iki ngembadi kula berjaya. Aduh Kakang Rada mlajak Kakang. Iki nganggo sandangane sapa kowe? Walah, dapure kaya ngono kok dadi wong bagus. Ora usah cerewet kowe. Ora ngunang-unangi aku lho, lak ajar kowe ora. Pukulun rada apa Janaka? Pukulun Kanika Putra. Ya piye? Kula badhe manjing wonten ing kamar mandinipun widodari. Ais dengkulmu amah ora? Kita ngapa kita? Kok dadi Janaka barang? Madosi bapak kula. Wis ora ana dewa kowe omong biasa ndak malah kecetit kala menjingmu. Anu yang goleki bapake. Bapakmu Semar karo kakangmu Gareng Petra pancen dibondo dening Adi Pramesti Bathara Guru. Ngandel ora pancen si Pramesti iki pancen keparat tenan. Teng pundi saniki dadi dekoke? Nang pinggiring Candra Dimuka. Aduh, ora tak belani, ora tak slametke kake. Slametno, uculana bandane bakoke. Aduh, ora ning kono. Oh iya. Dombatang nang kene. Semar ya tuwekan. Awak wegah banget ndelok Gareng rupane iki. Ken mau sore lah aku ndelok Gareng jan tak tambane Pak. Tak suwun ken ngersaning sing gawe urip Bapak durung wanci. Durung wancine tekaning pati. Merga ketak kandhane Pak apa terus bape tok kowe durung tekaning wancine tekaning pati Pak. Kijinge rung dadi mir. Nek dadi kowe bakal tekaning pati. Tak tambanane ayo, do urip kabeh ora kaya bocah. Sadar. Ndara kula ngaturaken bekti nggih, Den. Waduh, Ndara, kula ngaturaken bekti kula kunjuk matur sembah nuwun, Ndara. Waduh, Den, maturaken sembah nuwun tanpa pepindhan. Iya dipodo-podo. Pripun, Ndara? Iya dipodo-podo. Podo-podone kok dawa banget ya, Rek.
Nek mboten wonten sampeyan kula wis dicemplungke teng kawah. Suwun nggih, Den. Sama-sama. Ndara kok ngendikane kaya ngoten? Kakang Semar. Ojo kaget. Aku lagi bali wae saka Batavia kan. Nitih napa? Senja Utama. Ndara apa? Peter non mbok iki kon semingkir. Wong kok rupane kaya rating. Awar mulai terang mulai apa? Wong sing arep mulai. Setan iki wah diapure Bagong lho ya. Gleneng laku mer. Wah, kowe kudu sembah karo aku. Kakang Semar. Kakang Brotobrut. Brotobrut piye ora? Broto Simping. Brotonaya. Badranaya. Brotonaya. Lahir kan. Lha piye? Pancen tak sengaja Kakang. Pancen wis dadi niatku. Nggon kulung bakal gawe wiranging Bathara Guru. Lah saiki gurune ndi? Mulang bocah-bocah. Kowe. Kowe. Ndara karo Semar kok tuthuk-tuthukan. Kakang Semar amping-amping ngono aku. Ndara ajeng ngopo? Arep nguyuh. Arep lenggah dampar keprabun Sela Kandha Warubinangun. Nek ana aku ora bakal kuwalat. Dadi kuwalat mburimu kuwi. Men sirahe dienggo sikil. Arep bali ora. Engko kok dilongkas bubar kok bola-bali ora. Ayo ndak. Tentu wonten tiyang ingkang madha rupa kaliyan kula. Kok sik to aja kesusu. Mengko ndak malah kowe kewirangan. Munggah nek kayangan ya munggah. Ning karo aku aja kesusu. Monggo kula dherekaken. Ucap carita Raden Janaka nedeng sedih sungkawa enggalih amargi mboten sampun kedina mancine aku mulai Bagong nyanyel Janaka kok nginjen widodari menek tembok Gus dus ndasmu Gus kok dus yen njaluk ngampura pinter kending aku ora patek krungu mengke enten napa-napa sing minggah teng kayangan ampun wedi lho ampun gigrik wong sampean bener iya Kakang Angling Darmojo nganti kuwatir Kakang wah omongane wis sakarepe dhewe ora Janaka ayo mungsu ora tatanan modho rupa karo Janaka kose sabar diseleke rasane se aja kesusu sabar
karepe dhewe. Kakang Semar, Kula. iki sapa iki Kakang? Kok iki sapa sing iso mermak wajah kaya ngono kowe Kakang nganti iso padha karo aku? Kudus. Perkudara arep ngopo? Dugangane. Tenang, lungguh, tenang. Ayo lungguh. Wah. Bodoh. Wis Petruk wis kuwi rasah ndagel. Oh, wis. Kakang Semar iki ngopo? Anjen kula sengaja. Iki sapa Kakang? Napa sampean lali pangling? Lho, aku rumangsa durung ngerti iki Janaka to? Lah nggih. Nuwun sewu, Ndara Janaka mang maju. Iya Kakang. Kowe percaya karo menungso kuwi? Mboten. Nek sampeyan ajeng ngerti mang totok ning ora seru-seru. Yong. Piye Janaka? Brondolo. Sapa? Swantenipun Bagong. Bagong kok dadi Janaka. Sapa Janaka? Bagong Kamal. Bagong. Werkudara suarane gedhe kok mbar guyu mak ngik ngik ngik. Koko Prabu. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Adikku adikku. Kakangku Kang, kakangku. Arjuna ndak tampa pangestuku Tampanono ya Yayi. Kula gegem kiwa tengen. Bagong mbok aja edan janjane ngopo? Lho. Sapa sing ngabari Mir? Ndaramu ngerti dhewe kok. Waduh. Nyatran sembah mabekti ya? Iya tak tampa. Janjane eneng apa? Masalahe meng sepele. Kula kepengin jambu Dipanirmala pelemper tangga jiwa nggo bangun dusun. Ya terus Bathara Guru malah nggawa Semar kali Gareng kali Petruk ajeng dihukum teng Kawah Candra di muka. Oh lah memper nek tok kapokke kaya ngono kuwi memper. Dewa kok tumindake kaya ngono. Mekaten. Lah aku gumun kowe iki dadi Janaka kok iso ora apa-apa kena guntur geni guntur angin. Aku lha pun tepung suwe. Karo sapa? Karo guntur. Kowe iki pusaka kok karo guntur karo guntur. Kowe coba kowe salina. Mbok tak ngenten mawon, ora salin. salin nak pecah ndasmu ngono. Alah. Kok sampeyan Sembadra aku Sri Kandi. Ya ora. Nenggere ngadeg kok terus nyemelangi ya. Bagong Salina. Mer, aku ki lek gak ngono ki ngene iki sik Tommy togok. Togok. Hah? Aku ora iso le carane salin ki piye aku ya ora dong. Lah pripun kok ya ora dong? Ha kuwi ora rasa omong kowe menungso jijik rasa omong kowe. Mulai ya terayam mesti. Kurang 10 menit mulai. Pripun? Wale ora iso malih. Edan. Ya wis kene. Tak sebdane kene. Meneng wae. Nggih. Wola dalah jagat Dewa Bathara. Bumi gondang ganjing. Kepiye to malah suluk? Lerkin sanging risang mawe gandrung.
Waduh. Ngantos mboten pana paningal kula pukulun. Nyun pangapunten. Mbok menawi sak mangke klintuning matrap kula ingkang nyuwunaken pangapuntenipun. Kadang kula Arjuna wiwah Werkudara kula nyuwun pangapunten pukulun. Mboten ngertos. Ngilaing. Kaya ora dadi baya punapa Kresna. Kita ngaturake nyuwun pangapura karo ulun isih gedhe pangapuraning ulun marang jeneng kita seluas samudra Kresna. Terus apa to wigatine dene kita sowan monggo mangarsa ning ngarsaning mami. Mara gak matur marang panjenenging Wang. Ora bagonge kenjingan sapa to Pak kok Ndara Kresna nganti ndodok. Inggih. Menawi dipun marangaken pukulun kepareng lambabar dateng pewujudan menika Kresna. Pewujudan kaya ngapa? Kita weruh apa? Ulun nek wis omong karo kita nek ora kuat lambe kantangan. Lah kok kita malah weruh pewujudan sing werna-werna apa makhluk abstral. Minggir tak bandinge. Kusik aja tok banting ku nek banting kualat. Ngrekoso uripmu. Apa ingin dadi kersa kita? Pukulun kula nyuwun kanthi sanget pukulun. Dene ming Bagong tok. Napa kok dadak mbok sembah-sembah Werkudara? Bagong ora bakal duwe kekuatan sing luwih yen ora jinangkung saka kayiwangan Ngondarandir Bawana. Ulun ingkang jangkung laku jantraning Bagong. Nggih, Ulun. Bagong pengin bangun kayiwangan utawa bangun desa ning Karangpradesan kanthi syarat plempertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Kenalke anakku asuh. Waduh. Modiar. Enaran njaluk ngapura uangmu iso slip lho. Tangane cilik atos ora jamak-jamak. Sapa ta iki? Sang Hyang Wenang. Wah. Ngapunten ya, Bu Kulun. Ora dadi ngopo, Bagong. Bathara guru menyang endi, Bagong? Tesih teng sekolahan. Mangke wangsule setengah 4. Bagong aja sembrono Semar. Nggih, kula tak sing nyeluk Bathara Guru. Jambu dipa nirmala. Pelempertangga jiwa paringna Bagong. Inggih, Ulun. Kita nyuwuna pangapura kelawan kadang kita ismaya. Lan aja mbok baleni pakarti kita, yekti yen nganti ulun prisa aja takon dosa. Ulun lebur kanarindran kadewatan kita, ulun sotake dadi titah sewantah. Aduh, Pukulun nyuwun pangapunten, Pukulun. Lempertangga jiwa jambu dipa nirmala ingkang kita karepake bakal ulun sediani. Mau Pukulun Sang Hyang Bathara Wenang pun paring dawuh kedah maringi 3 bagor. Teneh entek. Njaluk kok 3 bagor ulun paringake kelawan jeneng kita Bagong. Lan bangunan wewangunan lahir batin ana ing Karangpradesan muga-muga mujudake kawula ingkang ayem tentrem nir ing sambikala Bagong.